badhe kula jupilaken kalih padha bab hadirin Karaton Kartosuro ingkang badhe katuraken Dr. Andes Medis Kanjeng Raden Rio Aryo Wisodo Nagoro ingkang padha tunggal kalih kasumangkaken Kanjeng Mas Ayu Madu Renang Ring Rum Langkung Rumiyin semoga
suari buto enjing wanci nipo. Baning lepeng sabto mlas surace kumbuling putyo kapiarsi ing noto kang sang ko tolengga ing bangsa panggrawit poro obsir kalawan kumendan samyong adek ing keri sami-sami pinanggih prayoga. Ringkesipun nalika manggih dusun Katikala samika sakwingking Museum Radio Pustaka panaliti lahir boten tunduk kalian uwaring panaliti batin mila boten kagem. Makaten ugi dusun Sonosewu kaleres sakilen griya Camat Kepunang pinanggih panaliti ugi kirang prayoga. Sakwangsulipun ingkang pinanggih prayogi dusun Solo padunganipun pi gedhe Solo ing stinggil gedung lunggu sakanan kiripun reh dene hadeging karaton dasaripun uwoh pangkatipun lahir lan batin mila nggih mekat menika ingkang winastan budaya punapa ingkang pinanggih ing salebeting karaton ingkang pancen yasan para panjenengan dalem nata utawi hawis saking dawuhe Narendra lajeng nama Budaya dene wujud gamelan gending beksan tata cara upacara tata basa tata busana tata krama lan tata susila sadaya kala wau nama pangpange budaya karaton Surakarta. Dene ingkang jumeneng nata para santana abdi dalem lan kawula dalem ingkang sami hanedhep dhateng karaton mila wajibipun nguri-nguri liwat lestareaken budaya Jawi kala wau. Dene wujuding wewangunan karaton dalem Mataram Surakarta hadintat punika wiwit saking gapura gading sapang idul dumugi kita klub kajengaken wis saking gapura gladak sapangidul dumugi gapura gading menika ingkang winastan wewangunan budaya.
nanging sanyatanipun wewangunan kala wau dados kiwucal dados tuntunan ing agesang langkung-langkung manawi hanengeti sabdo pangandika dalem sawarto sandap samet dalem ingkang sampun Kanjeng Susunan Patukulo Sedasa bilih karaton dalem Mataram Sura karto hadir nyerat hayo kongsi dinulu wujude wewangunan dewala nanging sira padha nyumurupana lan hanindakno maknane kang sinandi dinen dadya tuntunan laku wajibing urip ing donya tumekeng dalahan. Mekaten ringkesipun pangetan dumadosipun rehadipun karaton dalem Mataram Sura karto hadirat titi mosok menika jan 1480 warsa petungan taun Jawi utawi 1776 warsa petangan taun Masehi. Mugi ingkang tasih sami kangge sarta leluhur budaya Jawi ingkang asumber saking karaton dalem Mataram Sura karto hadirat tansah pikantuk berkahing para luhur luhur narindra sarta sawabing pusaka pusaka dalem satemah karaton dalem Mataram Sura karto hadirat tetep lestari rahayu mangaribawa kuncara saindenging bawana. Amin. Allahumma.